مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي شفاعته لكل هول من الأهوال مرتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقام لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير هو الحبيب الذي tahami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqah waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Qala al muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Hadratil muhtaramin wal muhtaramat, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para ustadz, para ustadzah, para sepuh, para pini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sholat subuh, pengajian ba'da subuh Masjid Al-Haq Mutiara Citragraha yang semoga selalu dirahmati, dibarokai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Melanjutkan ngaji kita bab 71, babut tawaddu'i wa hifdzil janahi lil mu'minina. Babut tawaddu'i utawi iki iku bab nerangaken tawaddu' wa hifdzil janahi lan ngrendahaken suwiwi lil mu'minina keduwe pira-pira wong mukmin. Bab menerangkan tawadhu dan menundukkan sayap, yakni merendahkan diri karena kaum mukminin. Biasae niki ayate Quran. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waghfid janahaka limanit taba'aka minal mu'minin. Waghfid lan ngedukno sapa sira janahaka ing suwiwi sira
liman kedue wong ittaba'a kang manut sapa man ka ing sira minal mukminina saking pira-pira wong mukmin. Dan tundukkanlah sayapmu, yakni rendahkanlah dirimu kepada kaum mukminin. Ken ben menisan. Ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum. Ya ayyuhalladzina hi eling-eling wong akeh amanu kang padha beriman sapa alladzina man utawi sapane wong iku yartadda murtad sapa man minkum saking sira kabeh andinihi saking agamane man fasaufa ya'ti mongko bakali nekaaken sapa Allahu Allah biqaumin kelawan kaum liya. Ayo wis wong murtad wong ra percaya Gusti Allah, Allah lho ya iso gawe kaum sing yuhibbu kang seneng sapa Allahum ing kaumin wa yuhibbu nalan padha seneng sapa kaum hu ing Allah adzillatin ngrasa ina alal mukminina ing atase wong mukmin aizzatin rumangsa mulya alal kafirina ing atase pira-pira wong kafir yujahiduna padha jihad sapa biqaumin fi sabilillah ing dalem dalane Allah wala yakhafuna lan ora padha khawatir sapa kaumin laumata laimin ing pawadone wong kang modo caci makinya orang yang mencaci. Dzalika utawi mengkono-mengkono semodayane kaumin iku fadlullahi kanugrahane Allah yukti kang paring sapa Allahu ing fadl man ing wong yasau kang ngersakaken sapa Allah wallahu tawi Allah iku wasiun zat kang jembar alimun tur zat kang ngudaneni. Wahai orang-orang yang beriman, barang siapa di antara kamu yang murtad keluar dari agamanya, maka kelak Allah akan mendatangkan suatu kaum dia Allah mencintai mereka dan mereka pun mencintai Allah dan bersikap lemah lembut terhadap orang-orang yang beriman tetapi bersifat keras kepada orang-orang yang kafir, yang berjihad di jalan Allah dan yang tidak takut kepada celaan orang yang suka mencela. Itulah karunia Allah yang diberikannya kepada siapa yang dia kehendaki Allah ya. Dan Allah maha luas pemberiannya, maha mengetahui. Ibu bapak rahimakumullah, ini tawadhu. Tawadhu itu salah satu dari ziddu atau lawan kata sombong. Sombong itu sampai enten nopo, enten hadis yang mengatakan man fil qalbihi misqalayat hulunal jannata man fil qalbihi misqala dzarratin minal kibar. Tidak mungkin orang itu bisa masuk surga kalau di dalam hatinya masih ada misqala dzarratin nopo seberat biji sawi. Itu yang mengartikan begitu. Adalah yang misqala dzarratin seberat semut pudak. Semut pudak niku nggih, semut sing gede-gede nggih. Cuwilik-cuwilik. Ambune gak enak niku nggih. Minal kibar dari kesombongan. Ndak mungkin orang itu bisa masuk surga, Pak. Lek ning atine itu masih ada sebiji sawi. Jenengan semer biji sawi, Pak. Jenengan niku wong kutha gak tau ning sawah ya apa marai gak ero. Biji sawi niku cuwiluwik ngoten, Pak.
biji sawi itu. Mas yo sawi ini ombo-ombo gede-gede ngoten, bijinya sangat kecil. Maka sawi itu salah satu tanaman yang cara menanamnya mayoritas disemaikan dulu, diuritan dulu biasa. Jadi enten gundukan tanah disebar, terus mantan ngoten mungkin wis dadi gede-gede ngoten terus dilei. Niku lek pengen gede, niku saking cilike. Atau miskola dzarratin itu diartikan seperti semut muda karena saking kecilnya. Niki nopo Pak, menandakan yang pertama bahwasannya bahasa Arab itu untuk diindonesiakan itu yo angel Pak. Begitu juga bahasa-bahasa yang lain nggih angel, nggih gak kenek. Makanya kita sepakat untuk memahami Al-Qur'an, memahami hadis semacam ini bukan hadisnya Pak. Iya sorry, ini bukan ayat Quran ini Pak. Ini terjemah pendekatan dari opo sing dikarepne dari ayat Quran. Ini enggak mesti plek kayak begini Pak. Tetapi kalau ini, kalau ini sepakat. Ini sepakat Pak. Ini adalah ayat Quran yang mohon maaf mohon maaf. Ini yang dikatakan mukjizat terbesarnya Nabi itu. Yang dengan jenengan membaca walaupun tanpa niat oleh ganjaran. Tetapi kalau ini Ibu Bapak, ini beda. Ini adalah bagaimana kita mempermudah, bukan ini dasarnya. Dasarnya ya harus ini. Lah makanya kan sangat aneh tatkala enek uang pangapunten, bukan nopo-nopo nggih. Mondok yo ora tahu, mengkaji di kampus juga sangat terbatas, mari ngono mengeluarkan hukum ujuk-ujuk teko kene niki. Ujuk-ujuk teko niki sangat luar biasa. Hanya sekali mengartikan miskola dzarratin itu bahasa Indonesianya apa? Niku wis bingung Pak. Maka diartikan ada yang seberat biji sawi. Karena mungkin kala itu biji sawi dianggap paling kecil. Wadah yang mengartikan sak semut pudak loh, itu karena memang mengartikan itu sulit. Sama tatkala begini Pak, nyucuk mangan dahar badok napa menah Pak? Hai cara di bahasa Indonesia ini dadi piye? Ya sama Pak. Dan itu apabila diubah nggak kena Pak. Ayo jajal sama nubah. Nggak bisa Pak. Ayah dahar, terus jajal jenengan ganti ayah nyucuk. Lah kan nggak penak. Walaupun secara bahasa Indonesia sama-sama makan. Gini kok kula guyon jenazah, mayit, bangkai. Niku padha napa mboten? Tapi kan jajal, jenengan duwe konco, bapake mati, terus jenengan tekon, bangkai ini bapakmu nang ndi? Tapuk sandal jenengan jajali ya kan. Wong susah-susah bapaknya dibangkai-bangkai. Nah ini yang pertama, Makanya betul-betul kajian itu jangan ya karena seringkali Pak, dari kajian itu nanti yang menyesatkan itu yang betul-betul kita cekeli. Sekarang kita masuk dari hadis tadi. Ini kajian hadisnya gitu. Kalau di ini terus terang Pak, dielingne kali adik kula. Adik saya kesini karena ngurus mutasi mobile L 5 tahun arep digawa ke Jember. Lah kok digoning Samsat kropos. Wah tibake Pak, niku sampai teko Polda, Masya Allah ngoten. Walah, mboten tapi kalau gak cerita niku. Terus karena dia melihat, "Lho Mas, sampean ngaji Duratun Nasikin?" "Iya." "Sampean tahris Mas setiap hadis." Waduh, kaget aku. "Iya, Dek, gak tahu tak tahris Dek hadis." Lah sebabnya lek kitab-kitab selain kutubus sittah itu awake dhewe lek ngaji itu lek iso ditahris, Masya Allah. Ditahris niku Pak. Napa ditahris niku nggih? Digoleki asal usul hadis ini dan enten rumuse. Ngaten jenenge ditahris. Itu sedetail itu Pak.
Sedetail itu. Ditahris, ketemu baru nanti kita harus mengatakan, lek kula niki wis tak aku oke lah ngoten lah, Riyadhus Shalihin wis muktabar, maka tidak saya tahris. Saya di Masjid Agung maca Bulughul Maram lah, Ibnul Hajar Al-Qastalani itu mesti di bawahnya itu disebut hadis ini sahih, hadis ini apa, itu sudah disebut oleh pengarang kitab. Tapi kalau hadis yang lain jane kudu hati-hati, harus ditahris. Lah kadang-kadang awake dhewe niku kan kekendelen, Pak. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam bla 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 bla, rawahu Bukhari. Ditekoni, sampean duwe kitab Bukhari ora? Lah teko ndi? Teko kalender. Lha kan ngoten apa? Utawa malih, qala Nabi teko ndi? Teko grup WA. Lah makanya ning grup WA itu macam-macam. Hati-hati, niki ngoten, itu yang pertama, ngoten nggih. Pun, sakniki bahas langsung masuk ke bab mawon, masalah tawadhu. Masalah tawadhu itu betul-betul begini. Saya pas ngaji apa niku nggih, sing pas bab itu, Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad. Niku kula ngaji Jumat malam Sabtu. Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad itu pas menerangkan kala itu tentang doa, bagaimana orang itu betul-betul harus hati-hati, Pak, harus hati-hati. Sekuat apapun awake dhewe niki lak nyuwun sewu, sing ning masjid lanang wedok niku lak imane kuat banget ta, Pak. Krana tenapa? Wong tangi sadurunge subuh iku akeh. Tapi nggih lek sing ning masjid ya. Tapi lek teng mriki bek niku Pak, kula delok, kula salam tahiyat akhir, masyaallah, sak masjid bek Pak nggih. Bek nggih, paling nggih garek sak sof tarong sof di belakang penuh, Pak. Ini luar biasa. Tapi ngenten lho, Pak, bahwasannya awake dhewe sampai iso ibadah sampai mentok napa mboten, ini wallahu alam bisawab. Apakah enek jaminan sampai tuwek sampai arepe mati awake dhewe sregep semacam ini? Ini secara hidayah. Yang kedua, Pak, mohon maaf nggih, nggih ning Masjid Agung juga saya terangkan ini masalah istikhadah pasan. Ini, Pak, awake dhewe bisa normal, bisa enak ning masjid dan lain sebagainya. Ini mohon maaf kita masih normal, Pak. Lah kemarin saya contohkan tatkala nggih naudzubillah, Pak nggih. Tapi nggih kan gak iso nolak, Pak. Awake dhewe sepuh terus mantun ngonten stroke, ora iso apa-apa, awake dhewe blas harus di tempat tidur terus. Niki bagi orang yang punya, bagi wong sing sugih nyewa perawat. Nggih. Lah sakniki nyuwun sewu, awake dhewe yang mohon maaf secara ekonomi ya gak tapi duwe, anake juga sibuk kemana-mana, terus loro stroke sudah 2 atau 3 tahun. Jenengan iso sholat normal saja, sholat itu ya Pak normal. Iya secara fikih lah, nggak mungkin ngadeg lungguh, jogo najis, jogo waktu, niku iso apa gak awake dhewe. Inilah Pak, awake dhewe gak oleh sombong tenanan. Sakniki pangapunten nggih, rada sombong wonten bismillah hampir nggih 99,9%. Krana kula barengi arek-arek niki kula iso, Pak, bendina tahajud dan hampir tiap hari karena bengi, karena ijik dawa kula ngenteni arek-arek, kula iso salat tasbih bendina. Lah rada takabur ya gak rada nemen takabure ngoten lho nggih. Lho tapi nyuwun sewu niki awak kula pas sehat, pas enek arek-arek, sehingga saya motivasi, Pak, termotivasi barengi arek-arek. Ponakan kula niki nyuwun sewu apal Quran sak bojone. Lah kala itu tas mulih teko pondok niku gak tapi gelem jian. Dadi kali abah mbak anu niku mungkin bi kula tak seneng-seneng dhisik gak gelem ngeramut santri. Hampir 2 tahun keter, Pak, utak napa apalane. Karena untuk njogo murojaah dhewe niku rada abot, Pak.
Maka kala itu terus dipaksa karo wabah, ojo ngono, ayo iki masih arek 10 arek 20 semaken setorane ngene sampean. Maka anak arek setoran dhek lak deres Pak Mentino niku njaga Al-Qur'an. Sami Pak, awake dhewe nggih ngonten, posisinya semacam itu. Lah sakniki Pak, jenengan di MCG sing wonge luar biasa, kaum orang-orang sing ahli ibadah seneng. Jenengan kan enak Pak, mboten ngerti suatu ketika jenengan dadi pegawai ngonten ditugaskan ning daerah yang di sana sangat tidak banyak orang sing gelem ngibadah. Niki mawon Pak, orang urusan yang lain Pak. Jenengan untuk bisa ngaji niki sing paling adoh enten sing sampai 10 kilo lah mboten enten Pak paling nggih. Para ketek paling nggih pirang atus meter ngoten tok ae ngoten nggih. Paling adoh paling omah kula paling. Teko kono teko kene. Liyane kan cedak-cedak. Berarti nyuwun sewu niki lek dianu Pak, ibadah awake dhewe itu karena satu, hidayah Allah. Niku harus kita sadari. Yang kedua, awake dhewe dikuat nih Gusti Allah. Yang ketiga, karena dikai kesempatan Gusti Allah. Ayo, kabeh Gusti Allah lho Pak. Awake dhewe gak oleh hidayah Pak. Buktine nyuwun sewu. Sing krungu ngaji ngene iki lak nggih akeh to Pak nggih. Tangga-tangga, tapi kabeh ngaji nggih mboten to. Ana sing ngaji enten sing mboten. Berarti awake dhewe ngaji itu krana napa? Hidayah Allah niku satu. Makanya aja nganti sombong tenan. Yang kedua, krana sehat. Niki jujur ibu bapak, jenengan mambengi ngonten sikile kesleo gak iso mlaku. Kira-kira sakniki jenengan njaluk gendong ngaji mriki? Jujur Pak, jajal. Sapa sing gendong? Apalagi kula. Terus njaluk gendong, ya diseret wong gak kuat gendong, wonge gedhe. Lho maka awake dhewe iso mriki niki sehat, sing ngekeki sehat. Lho ngoten lho Pak. Terus awake dhewe enek kesempatan, alah preketek njajal. Sakniki nyuwun sewu jenengan arepe mantu. Engko jam 7 niku budal iring-iring nang Jawa Tengah. Sakniki jenengan ngaji preketek bisa. Lho mboten. Niki lek mboten disadari ngonten, lek mboten disadari semacam itu, awake dhewe niku ndang sombong, Pak. Dadi awake dhewe ibadah mawon niku lho yo kene Gusti Allah. Sing nata niku Gusti Allah kabeh. Mangkane betul-betul awake dhewe itu apapun ora iso sombong, Pak. Sombong teko ndi ngoten lho. Ora dawa-dawa, Pak. Niki untu kula lara ngoten ae. Kula paling ya izin Ustaz Ipung pangapunten benjing kula mboten ngaos. Untu kula lara. Lho untu niku lho, Pak. Nah, niki nyuwun sewu ini tawaduk namanya. Tawaduk awake dhewe aja nganti sombong, maka dawuhe Nabi sekali sombong ora iso mlebu swarga. Karena apapun jajal jenengan pikir, kabeh niki Pak. Krana awake dhewe teko Gusti Allah kabeh, hidayah teko Gusti Allah, sehat teko Gusti Allah, kesempatan teko Gusti. Buktine nggih niku wau. Tatkala gak enek hidayah buktine ya akeh. Nggih, kalau wingi kula napa jenenge napa turba ngoten MUI di Kecamatan Waru. Itu ana sing tekon niku luar biasa. Yai, saya mau tanya Yai, nggih. Pripun pertanyaanipun? Tiang niku kan dikongkon belajar agama. Apakah wong niku lek pinter agama niku mesti dadi wong apik? Lho lah niku lak angel lah niku jajali ya jajali jenengan tekan ngoten lho. Awake dhewe dikongkon belajar agama. Tapi apakah wong niku lek ahli agama mesti apik? Sebab teng daerah kula niku sing growegena niku sing pinter agama ya palan. Lho ngoten ya palan. Sing ahli agama niku paling growegene palan. Kelakuane gak kena dicontoh belas. Luwung niku kula enten niki Pak Mudin sing tekon nggih. Pak Mudin pundi daerah Waru karena nggih Mudin sak kecamatan nggih. Lah nek wong niku gak tapi pinter niku paling genah palah apik. Sing pinter agama niku mbaulet
Palah nawakal lho ngoten ya Pak. Lah angel awake dhewe jajali. Niki apakah jaminan wong pinter agama niku dadi wong apik? Niku lak ngelu ah. Nggih menisan kula delepno pisan. Pangapunten Pak Mudin. Sing mateni Sayyidina Ali itu namanya Abdurrahman bil Muljam. Beliau adalah hafal Al-Qur'an, ahli ibadah. Wong sufi ne sahabat kala itu niku mateni Sayyidina Ali. Nah niku sing ngati-ati teng mriki niki, Pak. Aja nganti awake dhewe sombong, pun. Nah, ngaten. Ken ben olah akeh. Ibu bapak, wahai orang-orang yang beriman, barang siapa di antara kamu yang murtad keluar dari agama, enek wong niku Pak gregeten mbek Gusti Allah. Mbah nyapa kok gregeten mbek Gusti Allah ngoten. Frustasi. Alah preketek, aku ket ben ngibadah ndonga lho ora sugih-sugih. Ya susah ae. Ya wis, aku tak metu teko agama. Aku tak moh ngibadah mbek Gusti Allah, blenger aku ya ngono. Niki nyuwun sewu dalam Al-Qur'an dijelaskan, ayo wis metu-metu wae. Gusti Allah ora butuh. Gusti Allah iku iso ae gawe lah sampean metu, ha sing mlebu Islam ya akeh. Maka Allah akan menciptakan, Allah akan mendatangkan kaum yang kaum itu sangat mencintai Allah dan Allah mencintai kaum itu. Lah kok enek wong sitok niki nyuwun sewu gregeten ngoten lho Pak. Wis ning masjid sawe niku karo takmir ya gak dikongkon ngimami, ya gak didadekne pengurus, terus gregeten. Terus mari ngono moh ning masjid ngoten lho Pak. Nah niki nyuwun sewu niki cara arune ngoten niku lho Pak, ngoten. Ora peduli. Niku kudu hati-hati ngoten Pak. Lek niki mboten kontak niku Pak, lek niki kontake ngoten. Enek wong beragama gregeten. Sebab wis sawe mlebu Islam niku Pak, ya ora dadi pengurus Islam. Ya rezekine ya pancet wae. Wis gregeten lah dhek. Maka yartaddu nika wau nggih. Dhek murtad. Dhek keluar dari Islam semua. Maka Allah menjawab, ayo wis kon metu wae. Sebabnya Allah juga bisa menciptakan kaum, nah niku Pak, kaum sing yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Kaum itu diciptakan oleh Allah, kaum itu sangat mencintai Allah dan kaum itu sangat dicintai Allah. Ngenten lho Pak, lek kula ngenten. Awake dhewe niku kadang-kadang nggih terus terang, kalau wingi umi kula kan gerah, sudah hampir 3 bulan niki. Terus kula ngawiti mulai sholat dalu Pak. Di Ansarullah itu dulu yang mengasuh Romo Kiai Haji Muhammad Salim Imron. Itu dimulai sholat malam itu 2:30, terus mantun ngonten sampai menjelang subuh, tarhim niku leren, santai-santai, terus jamaah subuh terus ngaji kan ngoten. Lah mboten kula niku namung critane mboten ngoten. Niku kula ibu kula niku semerep. Ya Allah, kok ya gelem ya wong-wong salat bengi sakmono. Niki pangapunten, yang saya terangkan ngenten Pak. Awake dhewe niki wis ahli ibadah kaya ngenten niki Pak. Banyak orang yang jauh di atas kita ngibadahi Pak. Kadang-kadang awake dhewe niku kan rumangsa, aku kok ngibadahku wis rewegep ya, engko gek kakean, ngoten Pak. Mboten. Lah kadang-kadang didelok niku tangga teparone. Aku kok ketoke wis jamaah ping 5, ngaji ya wis terus, Quran ya apik aku berarti. Lah jenengan sing didelok niku, Pak. Sing didelok nang ndukure Masya Allah, Pak. Kathah sangat. Ya ben tak lem-lem dhewe yai kula terana nggih. Yai Jamal saya lihat dulu niku sampai entek pikiran kula. Lah bagaimana enggak entek, Pak? Lah tak delok niku uripe niki entek digawe ibadah, Pak. Lah kula kan santrine roh to nggih. Ijik enom abah itu ngaji semalam bisa 3 sampai 4. Dadi asar budal niki mpun mlebu mobil. Lah kula kan melu Pak mbiyen, tukang seneng oleh berkat. Melu plek nang mburi niki wis didelok bukune men dereng ngeten HP to nggih.
nang kene dekek plek njukuk dalail, maca dalail mari njukuk maneh kitab Sadiliyah, wiritan Sadiliyah. Oh wis arepe teko, wis ngaji bakda maghrib. Terus matun bakda maghrib mungkin pindah nerusne Qadiriyah. Wis arepe teko didekek ngaji. Terus marang ngono pindah teko omah jam 2:30. Nggih kula roh. Manten-manten ora wani sare. Terus manten-manten wirid napa jenenge salat malam, salat tahajud. Karena teng mobil sare Pak. Dadi nggih sah tahajud. Terus manten-manten jamaah subuh. Yai Jamal mboten nate ngimami. Mesti dadi makmum. Sing ngimami santrine. Dadi lek santrine ora siap ya nyenyek ngono ae. Lah sakniki piye? Kula cek kelingan awal mula ngene kula niku ana gawe masjid digawe khutbah Pak, digawe khutbah. Makane sing ngaji niku sing khotib itu pinternya luar biasa. Alfiyah hafal, nang muallimin ranking 1. Loh, teken ya Pak mencelat Pak. Kluntang ngonten saking ndredege lah ya Jamal pas nang ngisor kene ngoten niku kula cek kelingan. Dadi abah niku lek nglatih santri ini seperti itu ngoten lho nggih. Betul-betul. Pun jamaah subuh monten-monten ngaji nggih, ngaji ngeten ngaji kitab biyen niku macem-macem. Lek awal itu ngaji kitab cilik-cilik Pak, Bidayah ngoten-ngoten niku sampai kurang lebih jam 6. Manten jam 6 terus terang Abah Sare urung sare blas Abah Sare mungkin wungu sekitar jam 8:30 jam 9 mulang mungkin sampai jam 2 atau setengah 3 mari asar budal ngaji malih sampai jam 2 jam 3 mendino sampai sedo model ngoten niku. Lah awake dhewe kadang-kadang ngaji titik terus mari ngono ditambah istighosah ngoten rada dirasani iki. Iki Ustaz Sahirin kok tek dawane istighosah lho ngoten e. Awake dhewe niku nggih nyuwun sewu didelok ndukure ngoten. Pun niki nyuwun sewu niki sampai Gusti Allah ngancam tenan, Pak. Diancam tenan Gusti Allah. Ayo wis peno metua teko Islam aku ora butuh. Niku cara bahasa kasare ngoten. Bahasa kasare Gusti Allah. Maryat tadamun. Lah Pak contone wong sing disenengi Gusti Allah. Wah niki sing kita masuk Masjidil A'zam. Sapa sih wong niku sing betul-betul disenangi Gusti Allah? Salah satu indikatornya adalah adzillatin alal mukminin. Wong niku rumangsa asor tenggene wong-wong mukmin. Lek karo wong mukmin niku sopan, bangga ngoten lho Pak. Aizzatin alal kafirin, wong niku rumangsa wis mboten kok sombong aizzatin itu. Cukup dengan wong mukmin, ora tapi kebojo. Kula kalau wingi nggih musyawarah kalih nggih guru kula putrane Yai Jamal itu. Aku nggih Pak, pondok itu menurut saya arek iku yang primer iku pinter maca kitab. Setelah itu kok dhek pinter robotika, pinter yang lain itu sekunder. Tapi pondok itu dianggap berhasil tatkala arek iku ya pinter maca kitab, akhlake apik, ibadahe apik. Niku jenenge berhasil. Lah lek pondok iku minterno arek robotika, pinter apa, iku ya duduk pondok. Pondoknya kurang berhasil. Maksud kula napa? Ngeten lho Pak. Awake dhewe itu kadang-kadang pangapunten sanget. Lek ndelok bolone dhewe niku malah biasa ngoten Pak. Enek wong ahli ibadah, enek wong napa niku biasa ngoten Pak. Tapi lek wong non muslim iso napa titik, waduh iso gawe mobil niku wis bangga. Awake dhewe wong Islam kok kalah ya. Loh nyuwun sewu Pak, kudu hati-hati. Nggih, ngaten niki memang kadang-kadang mikire kudu rada dawa tenan. Kula kemarin rada muring-muring. Ben kabeh promosi lak wis tapi estu niki pola pikir kula. Di rumah itu enak arek pondok walaupun saidik nggih. Tapi betul-betul saya kawal, Pak. Bengi tak tangeni Pak. Dadi kula wau nggih tangi 2:30. Arek cilik-cilik Pak jajal digugah walaupun waktu Yasin niku Pak. Terus mari ngono tahajud. Mari tahajud mungkin pas tarhim niku ndonga sampai jeduk subuh. Subuh adzan
mari adzan wiritan, mari adzan pujian, mari pujian terus qobliyah subuh, mari qobliyah subuh jamaah subuh, mari jamaah subuh wiritan, mari wiritan ngaji niku sampai jam 6 kurang seperempat mlewayu wisan piket sebentar adus, mari adus maem, mari maem ndang sholat duha, mari sholat duha budal sekolah 6:30 harus di sekolahan, teng sekolahan lah sing MI niki mulai sampai 3:30 lah wis njedog ah niku nggih estu Pak MI niku mulai 3:30, sing sanawiyah aliyah mulai 2:30 pun dheke wis gak kuat wis turu wae, dadi sholat asar niku ditunda 3:30 niku sholat asar. Nanti adzan asar, qobliyah asar, mari qobliyah asar, terus jamaah asar, terus mangkon wiritan, terus mangkon ngenteni maghrib qobliyah ba'diyah, terus mangkon ngaji Quran, isya niki istighosah utawa tahlil gentenan bendina, mari ngono ngaji, buyar jam 09.00. Jam 09.00 niku kelip wis keturun arek-arek. Sebabe sesuk wis ditangi meneh jam 2:30. Lho niku enten, guru niku sing sinis ngoten. Wis arek kula ning pondok ngantukan ngoten. Ngoten. Kula nggih gregeten rapat guru tak kandhane, ayo guru-guru sing tukang ngelokne arek pondok, sampean iso tahajud bendina. Ayo, angkat tangan jajal. Iso wah bendina sampeyan qobliyah ba'diyah full 5 waktu. Ayo jajal. Loh mboten, ini yang saya maksud bahwasanya ibu bapak itu adalah prestasi betul bagi kita Pak. Awake dhewe bangga ndelok wong ngoten niku. Karena wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Justru awake dhewe niku seneng bangga ndelok wong-wong sing ahli ibadah masih nyuwun sewu ora tapi sugih. Ahli ibadah masih gak tapi berkuasa. Lah sing paling ideal yo sugih yo berkuasa ahli ibadah niku sing ideal. Tapi lek cara milih ning ngene atine awake dhewe niku daripada awake dhewe sugih berkuasa tapi ora ahli ibadah, awake dhewe melok utawa milih masih mungkin kurang sugih, mungkin kurang berkuasa tapi ahli. Tapi ngoten niku diomongane ya gampang lho Pak. Tapi lek kenyataane piye jajali? Pun angel-angel. Sakniki niki lho Pak. Awake dhewe ngaji takmir niki masyaallah. Usahane entek amek kurang golek digawekne minuman Pak nggih. Jek dikai gedang godhog niku wae nggih. Lho ngoten lho nggih. Terus marang ngono nang mburi niku ketoke engke awet dikai maam ketoke lho nggih. Ya aja tomak, tapi ketoke wis ketoke ngoten lho nggih. Rene gratis Pak. Terus mantun ngonten sesuk niki enten wong sugih ning arep masjid. Peno lek melok ngaji oleh panganan, sampean lek melok aku mlaku-mlaku ning alun-alun tak kei dhuwit 50.000. Kira-kira melok sing pundi Pak kira-kira? Lho niki tenanan iki Pak jajali. Karena kita menganggap Pak alah yo ngaji lho. Alah yo qobliyah ba'diyah lho. Alah yo ngono. Ngibadah niku sesuatu sing biasa, sing remeh. Niki Pak yang dimaksud Pak, aizzatin alal mukminin. Hati-hati tenan. Ini adalah tanda orang itu dicintai Allah. Dicintai Allah. Niki awake dhewe niku jauh lebih ngepeno, lebih mentingno urusan agama dibanding urusan yang lain. Kita itu mohon maaf kadang-kadang lek nganggur ya kaya tenan, salat lek ngeten kok toperte Bapak. Niki bulan Agustus. Mbuh, lek wis enek gerak jalan jajali, sing gak salat pira? Kadang-kadang dadi panitia Agustusan lho Pak wis gak salat. Lah wis nemenah niki jajali. Ngelek wis mantu. Lah sing nemen iki lak nemen apa? Ziarah wali songo. Lho niku iso gak salat ya. Lah ya piye to modele jajali? Ziarah wali songo niku lho, lah ya barang apik to, Pak. Lah ya ngeluh niku. Niki nyuwun sewu niki niki titik kas. Wa qala Allah taala falata gak tak gawe kok ora ketok.
fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqo. Fala tuzakku mongko aja nganggep suci, nganggep bersih sapa sira kabeh anfusakum ing awak sira kabeh. Huwa utawi Allah iku a'lamu luweh ngudaneni, luweh ngerti sapa Allah biman kelawan wong ittaqo kang takwa sapa man. Ibu bapak niki juga ngeten, hati-hati. Awake dhewe kadang-kadang dijebak oleh setan ini. Alah wis minimal kan ya wis anake awake dhewe wis ngaji ning TPQ pisan. Mangane kula nggih liwat mriki Pak TPQ ning sing sering kadang-kadang. Sakniki niki nggih enten protes Pak. Begitu sekolahan sekarang koyok kemaruk, napa kemaruk itu? Mari ini kalau Pak, mari prei gak pernah masuk waktu. Sak niki sekolah Pak, memang yo gak payu Pak. Njajal enek sekolah mulai jam 12 ngoten. Jenengan gelem nyekolahane arek sing mulai jam 12. Mboten enten sasate, wong kula pengawas. Berlomba-lomba sekolah itu full day school. Enek Pak sing mulai niku sampai jam 5, jam setengah 5 enten nggih. Sak niki nasib TPQ pripun? Lha niki ngoten Pak. Sekarang juga Pak, mohon maaf, pegawai itu kan 5 hari diketati oleh pemerintah. Begitu megawe 5 hari, sekolahan juga mulai banyak yang 5 hari. Begitu 5 hari, Senin sampai Jumat mulai ini setengah 7, mulai setengah 5. Terus engko Sabtu dijak rekreasi Pak nih, gitu, karo Minggu. Terus kapan ngajine? Wong biyen iki normal mon Pak. Ngaji niku wis ora tapi payu. Gak tapi payu maksudnya bagaimana? Ngaji tertib. Begitu ujian niku dikandani karo mae. Nduk, praise ya. Ge belajar ae, eman-eman. Ngaji gak apa-apa meneh-meneh kenek. Sebabnya sesuk arepe ujian. Enten sing model TPQ ngoten niku mriki Pak. Lho nggih Pak. Tenan kula nyuwun sewu. Teng Jember niku nyuwun sewu ben tak banggane dhewe. Pak Lik kula punya prinsip. TPQ SPP ini harus lebih mahal daripada sekolahan. Kok dadal diterapne ngono tenan teng mriki pripun? Ratik nge-TPQ sampean rapopo pindah ngalih lho ngoten mah. Niki tenanan jajali. Lha tenan jajal jenengan teng Jember lah. Nggih memang mereka desa Pak, desa jadi tidak begitu mahal. TPQ di sana ditarik 90.000. Desa Pak. Aliyah di sana ditarik 80.000. Ning kene TPQ ini pinten Ustaz Ipung bayare? Ora roh haleng. Bayare pinten? 35. Niku sing nunggak nggih enten. Sing gak bayar niku nggih enten. Oh harta. Lek ning sekolahan niki pangapunten, sing bayare sampai 200.000 enten. Ndukure kathah. Niku sing nunggak gak tapi wani nggih. Berarti rodok pentingan sekolah daripada Al-Qur'an nggih. Lho mboten niki nyuwun sewu, kudu hati-hati tenan ngoten kudu hati. Terakhir, wanada ashabul a'rafi rijal, wanada lan ngundang sapa ashabul a'rafi pira-pira wong kang duweni tempat dhuwur, rijalan ing pira-pira wong lanang ya'rifuna kang padha kenal sapa rijal sapa ashabhum ing rijal bisimahum kelawan jenenge kelawan tengere rijal qalu mongko ngucap sapa ashabul a'raf ma aghna ora maidai, ora semugih, ora maidai angkum saking sira kabeh apa jam hukum kang sampeyan kumpulne sira kabeh wa malan barang kuntum kang ana sapa sira kabeh iku tastakbiruna padha gumedhe sapa sira kabeh aha ulai apa ta semudayane jam hukum wa ma kuntum tastakbirun iku alladzina wong akeh aksamtum kang wis nyumpah sapa sira kabeh layanalu ora merkoleh hum ing rijal layanalu ora ngekei hum ing rijal sapa Allah
bi rahmatin kelawan rahmat udkhulu mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga la khaufun ora ana khawatir alaikum ing atase sira kabeh wala antum lan ora ana utawi sira kabeh iku tahzanuna wong kang susah kabeh. Dan orang-orang yang menempati al-a'raf, tempat-tempat yang tinggi itu berseru kepada orang-orang yang dikenalnya karena tanda-tanda mereka mengatakan apa yang telah engkau semua kumpulkan dan apa yang telah engkau semua sombongkan itu tidaklah akan memberikan pertolongan kepadamu. Inilah orang-orang yang telah engkau semua persumpahkan bahwa mereka tidak akan mendapatkan kerahmatan dari Allah. Mereka itu dikatakan masuklah engkau semua dalam surga. Engkau semua tidak perlu merasa ketakutan dan tidak pula bersedih hati. Al-A'raf 48-49. Pun niki ayat entek sesuk masuk ke hadis. Ibu bapak, kula wingi maos kitab cilik jenenge kitab Wasiyatul Mustafa. Nah, di dalamnya itu ada kisahnya Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Sayyidina Ali itu suatu ketika masuk ke perkampungan yang di situ ada makam yang cukup luas. Setelah itu Sayyidina Ali salam, assalamualaikum ya ahlal kubur. Dijawab Pak, waalaikumsalam. Jane mayit niku mesti jawab Pak lek jenengan salam. Cuman nggih mayite rawani banterno. Lek dibanterno jenengan mulih kan ngoten nggih. Sayyidina Ali biasa. Setelah itu Sayyidina Ali bertanya pada ahli kubur itu, "Hei ahli kubur, sampean gak kangen mulih ha?" Lho ngoten Pak ceritane. Gak kangen mulih ha. Aja guyon Sayyidina Ali. Wis ngene ae. Aku pengen ngerti ceritane sama nang kuburan piye. Engko genti sampean tak ceritani keadaan keluargamu sing ning omah. Ngoten. Lah wong sing ning kuburan iku jawab, "Diwalik Sayyidina Ali, aku selak kangen. Samene cerita keluargaku sing ning omah." Sayyidina Ali bercerita, "Oh ya, bojo-bojomu sing mbok tinggal saiki wis rabi neh. Duit-duitmu, bondo-bondomu wis didum. Palah liyane digawe ruyukan anak-anakmu. Omah-omahmu saiki wis disigar-sigar, anakmu akeh omahmu sitok disigar-sigar. Gedung-gedungmu saiki wis jatuh kesainganmu." Itu adalah keadaan keluarga setelah sampeyan tinggal. Wes saiki cerita keadaanmu piye nang kuburan. Cerita Sayyidina Ali, kafanku wis koyak-koyak, wis suwek kabeh. Kafan iku lho Pak. Mbuh wong Jawa niku kafan niku mesti elek Pak nggih. Kain kafan niku lho Pak, nggih, kain kematian niku biasa gawe klambi apik-apik, kafane elek ngono. Niku lek cara mayite protes ngono ya sumuk Pak gitu ngoten lho. Kain kafanku wis suwek-suwek. Mataku wis cepot. Rambutku wis rontok, dagingku wis cepot kabeh bosok. Sekarang aku rasakan apa yang dulu aku sodakohkan, aku berikan, aku nikmati sekarang. Dan apa yang aku tinggalkan di dunia sekarang menyiksaku di kuburan. Lho tenan niku Pak, niku An-Nawadir halaman Sohifah 102 tah ngoten. Niku dari kitab ngoten. Nggih damel guyon tapi ya serius. Niki Imam Syairozi dari Babat Lamongan. Nanti mireng Pak nggih. Niku lak luar biasa lek ngaji. Enek wong lanang Pak, sangkik sayangi mbek sing wedok. Sing wedok niku ayu gak oleh mergawe blas. Kongkon meneng. Sing lanang mergawe masyaallah isuk sore awan bengi. Gawe omah bertahun-tahun gak dadi Pak. Begitu dadi gering sing lanang terus mati. Anak ganteng, sing wedok dilelesi tanggane. Berarti gawene omah leh kata. Nah niki terus terang. Lho niki yang saya niki lho Pak, niki kula cerita niki bahwasanya apapun Pak. Nggih lho niki tenanan.
awake dhewe iku melkedel dadi pejabat dadi napa mati gak enek manfaate Pak. Yang bermanfaat bagi kita adalah apa yang kita amalkan dan apa yang kita sedekahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.